lan nek kanthi rangkulan sesenggolan wae ora bisa lakon adikku Gunawan Wibisono iki pun kakang rumangsa ngapak nanging tan bisa gaya sairamu kamangka aku iki rumangsa kapan nyawang sairamu kang aton urip jur kepiye di aku kudu piye aku kudu piye di aku kudu piye wauto kacarita nalika semana kadya kadodok raos panggali Raden Wibisana dupi pirsa kahanane Raden Kumbakarna sigra amarga lampahe Kakang Kumbakarna jimat pepunten kula paduka impun kakang iki adikku siramu nututipun kakang nanging anggonku kepengin rangkulan karo siramu tetep ora bisa lakon iki barang sebab aku Jarwanana muningih kakang Mas Kumbakarna paduka kedah saged nampi kahanan punika kula kaliyan paduka manjing wonten benten jagat paduka manjing wonten jagating pangrantunan tasih wonten lepat dosa ingkang sinandhang yen nyawang kahananmu siramu katon guru yen pun kakang rasuk busana pating kempyor apa paes rangganing Mas Berlian ayo di saiki melu pun kakang wadyanani rong ayu
Parang sebabe jeneng Syadi malah tawan-tawan tangis katon banget lek mumun. Kakang Kumpo Karno mugi paduka kersa atur dahar kula samangke paduka ningaken kalbu mulih saged kanthi pramana jati mulat kasunyatan ing swasana. Kudu jebul kemanipun kakang klaras katon rowe-rowe sariranipun kakang uga kebak lebu lan reget uga nggondo arus sasat kaya nandang kunjana apa pun kakang iki kanggo namtu sapa tutuk margane dimen bisa kumpul karo Syadi. Inggih Kakang Mas Kumpo Karno duk nalika labuh ngungkepi negari Ngalengka Kakang Kumpo Karno maksih kalepetan dedosanipun Kakang Prabu Rahwana-raja minangka sesembahan paduka. Samangke paduka saged luwar saking panandhan saged derek gempil kamukten ing kautaman dhateng satriya panenggak Pandhawa mangke paduka saged manggihaken marganing swarga loka kempal manunggal hayang kula Kakang. Samangkupun Kakang tak mubakti ana ditulungi satriya panenggak Pandhawa pun Kakang Sranti nana palawangan swarga yadi. Nuwun inggih Kakang Mas mugi kasembadan ing sedya. Wis aku pamit. Mugi karya Basuki nyerapi